Prabu Duryudana Karining sun Marakutara ten kaparang alon angandika pamaring sukma sinamaya winagay ngasabi simpen angeng tabu pambukaning warana talen saking liya mayaping kaluyuk pindha kecating sumpana Supeng rasa jati Wilahing awi kena pastu Rama Sidhem awi guna mastu Rama Sidhem silat mrih Hyang Jagat Karana sirang tondo kawisesaning bisana sono sinambung langning kula wis tumaksih lestantun lambang Buddha jinandra tutura katela tetula tulat mrih alap ding parab dewa winisudha upama pangameng niskara karanta dia tuwing jaman purwa pinardi tameng lor tumangga tekap usananing gumita tawurnging pralambang matumba-tumpa marmu panggung sang Murwengkata sing gebyaru dumadining wayang purwa purwakaning kandha ninarik arunduting basa dongeng kono ngemusu rasa yen nawas kaya karaos mulan sari rohang rasa wandi uruhing dewi rasa rumangsang rumangsani bindane kadha jalma ingkang angilukaca jarwe awis rinakup sancarita becik wis kagelar jero madaning pagelaran yoga jatra misani pagelaran inggih purwa Surya Candra ndarum Hyang Kartika wis nurba dhateng kawasa sahari ratri angidri bawana prawateking dosina griya kemanti temadati wetanganing dina sasi warusi windu kang sarta abad Tetulan tangkar mangkar toyo sirambun ke jaupat ngerubiat datu padang kutu tulang katuku burunu yang butuh datu beranan tanpa wicalan saya dangu sumuruk sang gebang areko kater semua belakangan kiri neng abang esmu jenar kapur bawan senari sang gebang basonto tanung tukatan nuju royo-royo manggu gunung ingkang biru moyo-moyo pucung gunung ini mulan gendal kasih para pancono lenggut ngantuk kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu suleng kawula tasih tinulo arsa angupaya buka garap tegal sawai anglo seluruh tatan padha sinambi sesendonan sesindenan kang mikul garuru kuning anggiring raja kayane sawane ana pirembugan samara wangi Sanggang Karkosoyo dangu saya inggil mus katon melok sinari jagat dunung inggil blat papat lor kidul wetan kang ulun sinari jagat kang saya bulyodara bulyodara berkukuwung panandiri tatan wonten ingkang amadani kekuwunging praja negari Ngastina ya negari Gajahya ya sinebut praja Liman Benawi
Yamastana garing guru Janggala. Apancana karo pambekaning kandha sakrati ing mangke krana garing astana dumadi saking pulo-pulo Banjaran. Sinasa pantaya menawi tinampi ombeng samudra binang langut kang tanpa wagut. Pegating paningal kapantok uruting Cakrawala, mane-mane cakrek enggal wisik saweneng tebing jurang corong kinepung Basira. Kinarya sesuing peksilawet yang sarang gunung wonten ugi pasisiran tersasana jembar gebekaning pasir gemlaring garis pinggir. Tanem tuhang rembuyung royo-royo karang kitri. Perwira-wiran klapa bumi subur asiten mawur. Satengah tinandur karo tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bebanjengan nangrang-sang langit lenggak-lengguk lampahe toya ingkang mijil saking sendang awening tirtane. Iline kang minara para, playune kang tinampi wadhuk benendung-bendung. Kinarya hamilani sawah, yang kategalaning Narakesma. Mokal panglontat tibasan datan ana bumi sajeg ingkang sela sadhet nandrang kang prakabi. Pandhu Bathari Srang Gelar Pasabinan. Yayarup Nisari kang pinangka Pratiwi. Pategalan Gopalwija ingkang rembuyung gugudhungane. Ambek wanganti kaya manglung wit-witane. Polo kewendhem, polo kesimar, polo kemantung sadotan kuciwa cinawi. Tukulan kang mawe kesarasan ing diri. Inganing Raja kaya tewen sansaya ngrembug lampun sanget dari bangunan. Lamun wanci sarap surya samya bali mring kandangi sowang-sowang. Datanana carane kandhang nganggo kenancing malang lampun tebih saking tindak Durjana Cuti. Samya sayek saeka kadya kaluhuring nusa bangsa tuwin negari ing Astina. Ana gunging gunung anggung Arunaksa mrih lestari runtumurun trah tumerah. Sadedati huruk kaneng lingkungan langkung-langkung lamun tinaliti sampun samya samet ring sesanggeman sepen tebih saking tindak. Sansaya sinatsayanane moman sinamatan daya dinayan. Sawijinis mapan jatuh jejeban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang sak temah babar karya. Kenging binasake negari ngasenal kusunagya manjing mring jaman Jana Panjang kunjung. Pasir pawukur sinawi gembah Aripakarta Tata Turta Raharja. Dasana guru kang njabari padhang jagate dur kuwi siturta adokun carane. Turta kasusaring manca mrajala sinata wau ingkang asta pusananing adil bangsa. Menangira sinada juluk nengge Sang Maha Prabu Duryudana. Ya Sang Prabu Jaka Pitana ya Jaya Pitana ya Kurupati ya Kurawendra Dasara Moja Kendari Suta ya Sang Pripamangsa ya Prabu Gandharya. Prandene mangke Sang Matarsa gawe madhang damel cana sinebu sangganing para mbajedi manggung tanggung Jaka Paloro ingkang samya ngambil pansaring kewrabon. Kaldur banyak dalang harta walika sawunggaling kacumas dewi panggo kang sarwarna. Tatan mantra-mantra sematimu Bathara Yayah Sang Hyang Bathara kuwi dewaning kasunyang Jawanta. Birayang bayang sanjang purab-surab sari kasetunggal manggung tanggung Jaka Paloro rasenteng kepareng caket dene mangarsa. Mung sang nindya mantri pangreksa muka. Pepi daleming plasa jenar pepatih negari Ngastina nggih Sang Rekinapati Harya Sengkuni. Ya Sang Prigantalpati ya kekasih Bambang Suman. Prandri mangke mangaraken bilihipun Pandhita Ngetal Kandha kengeyang saking Prabu Duryudana. Nenggih Sang Mahatma Siwara Bisma ya Sang Begawan Dewa Brata. Sumambung Biswanira Sang Tapa Bawandurna tegambar blabar Yayah Samudra Tatan Patebi. Sang Hyang Parasiba ing jaya mledak gendera entek umbul-umbul. Mangkono kawedharing nisan temah dadosaken kumbang wijiling mangku Sang Prabu Duryudana.
buka saroka ngelmu sanyata sanyatane mung rasane ati bunga hengaran cupluk sukang jas kalamonten ino nora kaya si punggung nganggongku merungkung ukungan sadina dina ngremeke padaning urip matane si
parandene paksaku Yestungara jagat maniraja dewaku nur mangke paman Pati Ari Sengguni paman Pati Ploso Jenar ayo dadekake kaget pengenurusi paman Pati Ari Sengguni wonten sira ingsun biji wonten ngajengan manira paman Pati Ari Sengguni kawula ana ninggih dewaji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada kaping 8 Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Duryudana nun mangke nggih kepareng paduka miji dhateng wiswanipun ingkang pamaning kepatihan saestu ing jawi sanget damel kuwatosing manah pindharan salomba pinanjeri kalun-alun kumitra caruk maras manahipun ingkang pamaning kepatihan nanging sareng kula manjeng wonten ngarsa paduka anak Prabu Duryudana raosipun kang paman kepatihan tebih saking raos kemarasan nggih diwaji sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan kepareng kula nyadong dawuh timbalan paduka anak Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana kawula ana ninggih nur mangke paman marmani siring sen biji minangka badal wakiling sun mara kang mangguna Pranata-tata rakiting kaprajan negara Ngastina atuna marang panjenenganipun samendhang jeneng nganti kang karempit paman Pati Harya Sengguni nawi padha kandhang bab tata rakiting kaprajan tartentu sadaya tan badhe anggo ciwani nggih jernyoto sangya para kawula samya sayekseka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina mendhaipun dhumateng sangya Prabdi Prajurit miwah kadang paduka pun Mbako Kurawa ingkang sami boten kendhat nggih tansah gladhen ulah kridaning aparang sawanci-wanci praja paduka katempuh ing marang muka tartentu boten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun anak Prabu Duryudana kang mekaten kang paman kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna anak Prabu Jaka Pitana kawula ana ninggih ya jagat pangestungkara teka jangkep temagati bumbung cemeplong raos sing manahipun keputra Ngastina paman Pati Ari Sengguni ora liwat pakaryan kang utama tindak selawase urip paman Harya Suman menapa ingkang sampun manduka dawaken tartentu kula mboten badhe sumala namung dereng lan sak sampunipun kemareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka anak Prabu Duryudana dosa menapa lan palat kula inggih badhe dawuh dhateng kersanipun kang putra menawi kula wantun nampi sembahipun tiyang sepuh nanging kula semanten jernyoto sing andika menika minangka Rangkanata negari Ngastina lajeng kula inggih dados nalindra paripaksa sembahipun paman Pati kula tampi pangestu kendelo sami-sami paman Harya kawula ana ninggih nuwun langkung kaprayogan kula gajeng andika paman Pati Ari Sengguni sampun boten ngirang prayoga inggih anak Prabu nur mangke Kanjeng Hyang Bisma ing Talkondo Kanjeng Hyang Dewa Brata sarawuh paduka Kanjeng Hyang Bisma ing Talkondo rawuh wonten negari Ngastina datan kang payapun Jaka Pitana ngaturaken sembah kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Hyang Bisma ing Talkondo Kanjeng Hyang Dewa Brata wong bawana langgeng sinung widatan awrat ora mengko dhisik pun Prabu Duryudana anggonipun eyang ing Talkondo sawan ursaning putu Prabu Jaka Pitana sak mengko wis kinandhenan karaharjan ados saka rubida merga saka pangestuning dewa ya mung sira putu Prabu Duryudana ingkang atur sembah ana ngersanipun yang wis tak tampa ora liwat pun yang ngaturake pudya
pangastawaning pun yang bae kunjuka ana ngersaning Putu Prabu Duryudana. Sampun kula tampi pareng pangestu paduka badhe kula canjang puja beni dumaweng widangan rumeketing werdaya saestu dadosaken cahya nercahya daging rah kajewanan. Kanjeng Hyang kaprayoga ngulegah paduka. Ya Putu Prabu kaya wis ora kurang prayoga sowanipun Hyang ing ngetal kandha. Sak mengko sowan kapiji sowanku ngersaning putuku ing Astina. Putu Prabu Jaka Pitana. Nuwuhake Paman Durna. Paman Kumbayana. Ibu Panembahan Durna. Sasampunipun paduka rawuh wonten kersanipun Kang Putra Jaka Pitana rawuh tedha wonten negari Ngastina. Nadan Kang Putra Ngastina pun Jaka Pitana ngaturaken pambagya harja tuwin aseng pasegan panakrami mukya kunjuka. Wonten ngersanipun Paman Kumbayana ing Sukalima Bapak Panembahan Durna. Oleh kena saru kempal manyar-manyar sok ning jungkel wana alas dadi mana. Nuwun sewu nggih nuwun sewu. Bombong rasing manipun ingkang Bapak ing Sukalima teka samangke kula nampi pasugatan saking paduka anak Prabu Duryudana. Kakang Durna kenging napa? Mboten napa-napa. Kok sajake sumringah. Sumringah Dipate baris kengler mriku. Sampeyan ki kok aneh-aneh lho ora dipiji sowane sampeyan ki mbok yo subositane sing jangkep ngono lho Kakang Durna. Nggih, nggih. Kula nuwun nggih, Ger. Pambagya raja sampun kula tampi damel bombong dasmanahipun ingkang Bapak ing Sukalima. Sartanipun sowan kula tebih saking Rubeta caket mring arah Arcanawit. Antuk berkah pamujinipun anak Prabu Duryudana lan pikantuk pangestu ning Jawata mboten langkung kula ngaturaken pudya pangastawa kula mugia kunjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana. Bapak Durna iki sampun kula tampi mboten langkung kaprayogan orga paduka sampun mboten kirang sekeca nggih kawula naknan. Apa dene sira Dimas Kartomarma kadangipun Kakang? Anggon sadi sowan ora ngarsanipun Kakang. Padha kandhe Raja Sapratamu. Nun inggih. Nunamit masang kaliman tabe dene benongi landune dumaweng tawang tuwang. Linepatno ing tulak mandu sinuwun. Pareng pangestu paduka miji dhateng pisuwanipun ingkang rayipun Kartomarma. Samangke sowan kula wonten ngarsa padukan Jengkaka Prabu tebih saking Rubeda saged mring arah Harjan pareng kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk. Ya Kartomarma. Siada atur bekti kursanipun Kakang ora lewat pangestu ingsun wae tampanono. Kawula nuwun inggih. Mula ingkang sampun dados dawuh paduka, pangestu paduka badhe kula regem minangka jimat ndayani mring gesang kula. Tatanan barisaning Purwadya Pulake padha kantung sibu. Ojo nganti kang padha saur manut jering senedya babarake wigatining pasewakan. Kalunun inggih sinuwun. Ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula badhe anglampahi menapa ingkang dados dawuh sabda tama pangandikan paduka. Ya nuwun. Nuwuhake Kanjeng Hyang. Kanjeng Hyang Bisma ing ngetal kandha Putu Prabu Duryudana wi. Mestine pawon ndadosaken kaget dene rawuhipun Kanjeng Hyang Resiwara Bisma ingkang sengkan datan popoyan biwasa mangke boten paring pangandikan dhateng ingkang payah pun Duryudana. Kanjeng Hyang menawi kepareng badhe paring pidendhan dhateng pun wayah pun Jaka Pitana. Dosa menapa ingkang sampun kula lampahi kula boten badhe suwala nampi dedukan saking padukan Kanjeng Hyang Bisma ketal kandha. Nanging menawi padukan Kanjeng Hyang Bisma ketal kandha badhe paring ganjaran dhateng ngarsanipun Kang wayah pun Jaka Pitana lajeng lelabetan menapa lelabuhan menapa ingkang sampun kula lampahi Kanjeng Hyang. Pramila mugi enggal kababarna samangke ingkang sejati mikados sing rembag dhateng Kang wayah pun Jaka Pitana Kanjeng Hyang Mahatma Resiwara Bisma. Wong bawana langgeng sinungguh tatan aparat Putu Prabu kula wonten dawuh.
wong sak negara Ngastina iki wis padha pirsa lan wis padha mangerteni yen to Begawan Bisma kuwi wiwit lahir, wiwit cilik nganti gedhe, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jambang nganti celaprang. Poniang iki urip ana ing Praja Negara Ngastina. Jernyatanane negara Gajahya iki dadi bumi wutah getih Poniang. Ngastina iki bumi kelahiranku. Mula nadyan sak mentara wektu Poniang mapan ing Ngetalkondo. Nanging Poniang ora bakal mentala nyumurupi negaraku ora prayoga tegese ngene. Poniang ora bakal mentala yen to nyumurupi negara Ngastina iki ora tentrem, yen to nyumurupi negara Ngastina iki ora ayem kahanane. Kuwi kalebu Bisma duweni tanggung jawab sartane Bisma kudu melu andarbeni supaya gawe tentrem kang sarta ayem negara Ngastina. Nggih. Mula kang saka kuwi pendak-pendak Poniang sowan ana ngersaning Putu Prabu Duryudana pamangka tanpa nyaosi uninga marang Putu Prabu Ngastina. Bisma mesti tetinju marang negara Ngastina sebab manggene yen to aku bali marang negara Ngastina kuwi ibarate kaya dene kebo ingkang bali marang kandhange Kurupati. Praptaku ana ngersane putuku Ngastina iki ya praptaku ana ing negara Ngastina iki sayekti mung bakal nitipriksa kelawan kahanan negaraku ya kahanan bumi wutah getihku. Nanging mangerti ya nggih. Bareng Poniang mapan ning kutha Goro negara Ngastina, wela kagiat sotaning penggaling Poniang teka sak mengko nyumurupi akeh ngumbul-umbul sarta gendera ingkang pinajang ning kutha Goro. Kacehna yen to Putu Prabu nedeng nganakake pasewakan ingkang mapan ning kedaton Goro Ngastina. Mula kadreng rasaning Poniang tan bangkit pinambeng. Nggih, Putu Prabu. Marta diake Poniang bakal nungsung merta nyadong dawuh. Yen to wadi tumramping para kadang sentana ayo tak kanthi mlebu sajroning kedaton catur netra nang sekelawan Poniang Ngetalkondo. Nanging yen to kepareng kababarna ingkang sawiji apa to wigatine Putu Prabu Duryudana nganake pasewakan ingkang beda kelawan adat ingkang wis kelakon Putu Prabu Duryudana. Oh lang-lang ranyan ingkang driya liriwang candra katawangan sumu ing das katut rita limot kapyarsaning para cit para mreming driya namung kekuwung ing jawang wisesa tanana kang kuciwa raras Yestu para jagat maniraja dewaku durwangge Kanjeng Hyang ngantos sak panggi damel kaget setaning penggalih paduka Kanjeng Hyang Mahatma Sriwara Bisma katitik natan kula menika datan saged mangertosi dhateng kawontenaning gaib nanging kula saged ngarosaken bila sejatosipun arawuh paduka Kanjeng Hyang Bisma Ngetalkondo menika ngemu wigatos ingkang keduga badhe paring pewadhang tumrap panahipun kang wayah pun Joko Widana. Kanjeng Hyang gandeng samangke paduka menika pepundhenipun ingkang wayah pun Joko Widana pramila kula boten badhe wikiringa-ringa
kula boten badhe wet lan perkewu. Nggih kula badhe matur wonten ngarsa paduka. Putu Prabu Maratodya paringa dawuh ing peting lho jernyatane sabdaning Nalendra. Nadyan to sak limah rong limah. Nanging Poniang bakal midhangetake. Jernyatane ora kok ngilang-ilangi arep Poniang iki tinemu pepundhenmu nggih. Nanging aku ora bakal nerak pepancak nerajang perbatang. Poniang ora bakal ninggal marang Subasita. Jernyatane Poniang sowan ana ngersaning Nalendra Ngastina. Maratodya paringa dawuh. Apa tengking dadekake sabab lan dasare apa teka sak mengko Putu Prabu paring dawuh yen pananipun yang praptane negara Ngastina iki bakale paring pepadhang nursaning Putu Prabu Jaka Witana, Putu Prabu Duryudana. Nuwun sewu. Putu Prabu wi sampun wonten sabda candra. Ari kalenggan sak mangke kula menika bingung. Bingung sebabe apa? Bingung penggalih kawontenan ingkang sampun kula lampahi. Lajeng kawontenanipun menapa? Boten sanes kejawi namung. Kula Sabda Candra ari kalenggan samangke kapengker. Kula nampi sasmitaning dewa. Kula nampi wising Jawata bilih kula kinen gayuh kanugrahaning dewa badhe tumedhak. Kamangka salaminipun gesang ingkang wayahipun Duryudana menika sepisan kemawon dereng tau tatenapi kanugrahaning dewa. Pramila kaget manah kula lan bingung kados pundi. Anggen kula badhe nggagapi dhateng lampan mriku. Pangandikaning dewa kula othah, kula athik, kula gelar, kula gulung. Kula petang lan kula pitung. Kula bingung kedah kados pundi. Pramila samangke rawuhipun Kanjeng Hyang Bisma menika saestu badhe asring lumadhang dhateng manahipun ingkang wayah pun Duryudana. Wong bawana langgeng sinunggih tatan awrat mengko sikik nggih. Kanjeng Hyang kados pundi? Kaget maneng Poniang. Poniang ki kaget ya Poniang seneng. Remen liripun kados pundi? Kagetku ngene. Ning atase Ratu Ngastina ki ratu sing ora tau nglakoni prihatin. Jenyatane ora kok miyak wadi lho nggih, ora kok miyak wadi. Anane putuku Ngastina ya Putu Prabu Duryudana ya sampeyan jumeneng nata sinengkake ngaluhur ning Prajanegara Gajahya iki ibarate mung nglungguhi krasa gumelar. Sebab apa pun yang matur kanggo ya mangkono. Wiwit biyen ingkang babat-babat negara Ngastina iki pepundhenmu Prabu Gajendramuka banjur nganti tumurun tekan pamanmu ya kuwi sawarga Prabu Pandhu ingkang rikala semana negara Ngastina dititipake ana ngersaning wong atuwamu ya bapakmu ya ramamu ya kuwi Prabu Dastarasta. Banjur gandeng Prabu Dastarasta ngrumangsani sartaning duweni rasa pangrasa yen to wis ora betah sartane ora saguh yen terus ke Prabu negara Ngastina banjur lumintu ana ngersaning putuku Ngastina. Mengko dhisik negara Ngastina iki tak sejati darbaing para Pandhawa. Negara Ngastina iki putuku Ngastina, putuku Duryudana. Kuwi rak sejati ora melu duweni. Jenyatane negara Ngastina iki mung negara titipan. Ha ya to? Nggih. Putu Prabu Duryudana iso ngrumangsani iki apa ora? Saged. Kula saged ngrumaosi. Nanging dudu kuwi sing bakal pun yang rembug. Nanging senajan to pun yang ora bakal ngrembug perkara negara ingkang mbok ngestani wadi, mbuh kuwi elek ing keluarga, mbuh kuwi wadining negara, pun yang ora bakal melu. Nanging ana gandeng jenenge. Ning atase Putu Prabu Duryudana kuwi ibarat Nalendra mung nglungguhi klasa gumelar. Teges ora tau nglakoni prihatin, ora tau nglakoni tapa brata, ora tau nglakoni sesirih, ora tau nglakoni sesuci ibarate. Lah kok teko entuk wangsiting dewa bakal nampa kanugrahaning dewa, ora pun yang tak takon. Nyuwun dawuh kados pundi? Pun yang nak nyuwun ngendikane anak Putu Prabu Duryudana. Gek-gek dewa sing maring wangsit kuwi mau mung dewa kleru. Blentu liripun kados pundi? Kowe kuwi ora tau prihatin, kowe kuwi ora tau laku tapa brata, kowe kuwi ora tau nyaket ngrusaning Gusti. Ya senajan to
Bandamu ki tikel matikel-tikel tumpuk matumpo-tumpo. Nanging mokal rasane yen to ning atase wong ora tau laku ta apa brata mongko kebak maksiat, kebak dosa uripe. Lah kok teko entuk wayuning dewa. Iki tak takon nggih. Pun yang nak nyuwun pirsa nungsaning Putu Prabu, wahyu apa sing bakal diparingake dening dewa? Lan kono ngopo lah kok dewa paring mangsit nang ngasamu? Lah iki sasmitaning dewe ingkang kula tampi sapengipun ingkang wayah pun Duryudana ngendikaning dewa badhe matedhaken kanugrahan kang awasta pun Wahyu Makutha Rama kamangka Wahyu Makutha Rama mriku samangke mapanipun lan tumedhaipun wonten sawijining lantaran lan lantaran mriku papan ingkang kebawat keperintah negari Ngastina inggih menika Arga Kutha Runggu kamangka ing Arga Kutha Runggu samangke sampun cupandhuk lan sampun wonten pandhita enggal katon wonten ing pertapan Kutha Runggu ingkang apeparepun Begawan Bisawa Sidhi para milukan Kanjeng Hyang gandeng bingung raos sing manah kula ning atase kula mriku Nalindra kula mriku sampun Gung Binathara kula mriku sampun ageng pamor kula mosok iki badhe kelampahan kula mriku sampun mateng Nalindra ingkang bukti ngawibawa Nyakrawati bawuh Praja Negari Ngastina teka wedal gayuh wahyu mriku kula nyuwun dawuhipun Kanjeng Hyang wong bawana langgeng sini widatan aparat Putu Prabu wonten dawuh ora kaya ngono nggonmu nanggepi apa kang dadi pangandikaning dewa ora kaya ngono carane aja nduweni rasa kang adigang adiguna aja nduweni watak ingkang kaya mangkono mergo ngene yen to Putu Prabu nduweni banjur nduweni ego sartane menggalih yen to kowe iki wis madeg Nalindra aku wis madeg Nalindra kok aku kudu kon meguru ora kaya ngono carane lajeng kados pundi serananipun Mremban Sengkuni rungokno nggih mergo kowe iki ya selawase urip ora tau nglakoni urip sing prihatin, kowe ora tau nglakoni urip sing rekoso. Kowe kecilik nganti saiki gedhe uripmu tansah diuja kepenak dening ngersaning Gusti ngarya loka. Ning ya ora apa-apa tampan Sengkuni. Lah nggih. Urip kepenak ora disyukuri mriko nek carane. Ayo ta Kakang Duna. Mbah ora icep. Lho. Sampeyan kok kaya ora rombongan kula. Ora rombongan. Arep kula karo sampean tekone bareng, kamangka kula karo sampean tekone telat. Ning kula ora arep dadi rombongane sampean. Ora sudi. Wis kana ning Bonang terus kana. Nggih. Sampean kok sia-sia dak sia karo aku. Ora oleh dak sia sampean wis nyengit kok ora. Sengkuni rungokno kados pundi Mremban. Putu Prabu sisandene pidhangetna. Nggih. Wong arep nggayuh kanugrahan mono syaratnya mung 3. Syaratipun namung 3. Iya. Dudu anglir bawaning Kang Sengkuni. Nggih. Lajeng menapa Mremban? Lila wani sartane kurban. Lila wani kalian kurban. Iya. Weh Kakang Duna. Mbah, prek. Lah, piye iki durunane kok ora ngerol iki? Urung. Lila wani sartane kurban. Menika jlentrehipun menapa Mremban? Lila kuwi teges lila marang uripe yen to kuwi mengko kelakon kedunungan wahyu uripe bakal ngrasake apa sartane yen to ora kedunungan wahyu uripe bakal ngrasake apa dheweke kudu iso lila ngiklasake lan legawa marang uripe lahir lan batine mekaten kuwi kang winastan lila nggih lajeng ingkang kalih wantun utawi wani kuwi tegese dewa mesti paring wisik ana ngersaning titah ya klebu Putu Prabu Duryudana kinarya gaya wujuding wahyu Makutha Rama ning Arga Kutha Runggu ana ngersaning Sang Begawan Bisawa Sidhi Putu Prabu Duryudana kudu wani nindakake sartane wani nempuh srana apa wae mbuh kuwi najan mati kudu diwujudi najan munggah gunung nyemplung segara kudu diwujudi mergo mbok menawa pancen kuwi dadi srana lan lantaran dalanmu bakal kasembatan nggonmu gayuh wahyu. Nggih. Mula iki ora jumbo sartane iki ora gathuk. Syarate wong gayuh wahyu ki kudu wani. Kedah wantun. Ya. Ning
Tak kira watak wani iki mau ora mbok duweni nggih. Jenyatane apa? Pun yang wis midhanget ngendikamu kowe ngandhake lan kowe ngendika yen to ning atase ingsun iki Nalendra kok dadak kon meguru. Lah iki tegese kowe isih durung lila sartane kowe isih durung wani. Durung lila marang derajat pangkatmu sartane kowe durung wani yen to kowe paripaksa kowe koncatan pamor kowe kudu nindakake suwita nglebur tapak asta urusan Sang Begawan Kisawa Situ ning Arga Kutha Runggu. Lah sing ping telu kang winastan kurban. Kurban ki iso awujud kurban lahir, uga iso awujud kurban batin. Kurban lahir kuwi contone apa Kumbayana? Akirangan. Sampeyan ki mbok ya didangu kok ya sampeyan ki pendhita. Kowe ki pendhita karo aku padha-padha li Brahmana. Kudune iso ngerteni. Ha iki ragat lahir menika kadosta ngiklasaken sartanipun brol royal baper kawis bondo donya kalian derajat pangkat menika ragat lahir banjur ragat batin menika kula kinten ugi tasih wonten gandeng jenengipun kalian wani kalian lila menika kula ragat batin menika tah inggih menika ngiklasaken dhateng kawontenaning jagat teges piyambakipun kedah wantun nilaraken dhateng kawontenaning jagat kaya-kaya dheweke nalikane laku tapa brata badhe gayuh wahyu menika kaya-kaya nalikane gayuh wahyu nalikanipun tapa brata menika kaya-kaya wis arep uncat nyawane kaya-kaya wis arep dijabut nyawane wonten ngesanipun Iwang Mikulun Yamadipati ngono Durna nggih menika menawi miturut buku Primbon Saka Lima. Nah menawi pertapan ngental kandha kados pundi kula namung kantun nderek. Yektine pancen kaya mangkono kuwi Durna. Lah syukur pinagi sewu. Nek ngaten sami to padha. Nggih. Kuwi nggih. Syaraté wong gayuh wahyu kuwi mung telung perkara. Apa ya kira-kira sira putu Prabu bakal nglanggeti sartane bakal ninggal marang ngendikaning dewa jenyatane kanugrahanmu kuwi wis cinandhong mung kari gayuh. Ya mung emane kok sira putu Prabu kuwi duweni watak adigang adigung adiguna. Wegah ninggal marang pamormu, kowe wegah ninggal marang derajat pangkatmu. Ya wis monggo. Narep ndahar aturipun yang monggo, ora ndahar aturipun yang ya ora apa-apa. Jagat pangestu kula. Ngaturaken gunging panuwun Kanjeng Hyang padha-padha. Pamandarya kula wonten dawuh. Kados pundi mengkaji ngandika babagan wahyu Makutha Rama menika. Nuwun sewu Kak. Kula niki nuwun sewu. Kula niki wong sing ora tau mangerteni marang sing jenenge wahyu menika. Mekaten. Inggih, merga kula menika sak jejumlek sasruwisine urip kula menika mboten tau tate laku priatos. Nggih kados iki dipun ngendikaken dening Samakara Siwara Bisma kula menika dereng tau tate nggayuh kanugrahan. Kalau mangsane kula arep urip kepenak mawon kula kedah nyengsarake liyan kok. Kula badhe laku tapa brata menika rak mboten gathuk. Nggih ngaten to, Nggih. Nggih. Pramila menawi miturut kula sampeyan menika Nalendra. Nggih leres sampeyan wau ngendika. Kula menika sampun drajating Nalendra, lah kok kula ketayalan kon meguru. Kula menika kok dadakan suwita mesanipun pendhita anyar katon. Kamangka derajatipun pendhita kaliyan derajatipun Nalendra inggih paduka anak Prabu Duryudana menika langkung tebih derajatipun. Jenyatanipun pertapan Kutha Runggu menika kebawat keperintah wonten ing wewengkon negari Ngastina masa inggih badhe kelampahan ning atase ratu arep suwita karo Dayal niku kula ora bisa. Mekaten iki. Lajeng pamangke sing atiku paman Padar Sengkuni. Nek panjenengan ndharatur kula lho nggih. Mboten sandadak ketayalan gayuh wahyu pun lenggah teng kedaton kemawon dahar enak nyumurupi sangya para abdi selir-selir nika rak teng ati rak malah nyengsemaken ngaten rak nggih ngaten to Kakang Durna nek perkawis niku kula sarujuk lah mau sampean iki kaya karo aku kayake sengit kok kula nek sing berbau-bau prihatin niku kula ora seneng. Kula nek kon laku tapa brata kula kon ngempet ambekan 7 dina 7 bengi niku trima modar. Lho lah nggih kok. Wong ngampet ambekan megeng napas 7 dina 7 bengi nggih mboten saged. Nggih. Pramila kula malah mathuk lho nggih. Mathuk malah aturipun Adik Pati Arya Sengkuni menika. Pun mboten sandadak gayuh wahyu. Merga wahyu menika napa? Wahyu
wonten negari Ngastina menika sampun sinandhang dening anak Prabu Duryudana. Sampun wonten buktinipun lan sampun kawujud wonten negari Ngastina. Wujudipun derajat pangkat bandha donya panguwasa menika sampun dipun regem dening anak Prabu Duryudana. Nggih. Kenging napa sampeyan menika sampun gayuh lan sampun ngaosaken urip utawi gesang ingkang mulya. Lah kok dadak arep gayuh wahyu? Kamangka wahyu menika nak mung dayaning gaib ta menika. Dayaning gaib menika dadak menawi kajengipun wahyu menika saged langgeng wonten anggenipun paduka anak Prabu Duryudana kedah dipun wiriti. Kedah dipun lakoni. Nah, menika malah mengke mung rekasakipun kek lenggah kedaton kemawon. Lenggah wonten Siti inggil binatur negari Ngastina kemawon, mboten sedadak ketayalan laku tapa brata munggah gunung Kutharunggu. Menika malah ngrekasakaken dumateng sangya para kadang-kadang para sata Kurawa sak mangke. Anak Prabu Duryudana. Sikrapala kang tumingal prangacampa kang samya medali neratet pilating kota dang manggung manguncang nidi benjang sangaji micil Ladenya medali kuwus Trusa Surawilaga kadya buta singa ragil Yu jagat diwono yu jagat pangesungkur sareng kula petang lan sareng kula gagas lan kula penggalih Kanjeng Hyang Putu Prabu Duryudana piye? Nuwun sewu, mboten kateges kula badhe nglirmaken lan ngiwaken dhumateng paduka Kanjeng Hyang Mahanusi Wara Biswa. Nanging kula kinten sagenaken punika. Nadyan dewa paring wangsit. Kula kapuring gayuh kanugrahaning dewa kang winastan wahyu Makuna Rama. Kula raos. Kula menika mboten gadhahi wewenang. Sartanipun menawi kasempatan kan kula kaya wahyu kula kinten boten badhe undhahanipun menapa-menapa tumrap negari Ngastina. Banjur kersane Putu Prabu Jaka Pitana kepiye? Nuwun sewu. Menawi sapanggi Kanjeng Hyang Mahanusi Wara Biswa paring dawuh dhateng Kang Mayah kula kinen kaya kanugrahaning Dewa Karan Wahyu Makuna Rama. Kula boten badhe ndhahar pangatiku paduka. Kula namung badhe nak kepenak lenggah wonten dampar kecana negara Ngastina. Kula boten badhe ketayalan gaya wahyu. Kula boten badhe ketayalan minggah arga Kutharunggu. Kula boten badhe ketayalan suwita nersanipun Sang Pandhita enggal katon ingkang Begawan Kesawa Siti Kanjeng Hyang. Astungkara sidamung bawana langgeng sinunggi tatanawrat ora mengko dhisik nggih Putu Prabu. Ya, ora dadi ngopo. Ora dadi ngopo nek pancen sira Putu Prabu Duryudana ora arep nggayuh wujuding wahyu Makuna Rama. Ora ana rasa ingkang mesgul. Sajroning atinipun Hyang merga sangka Putu Prabu Duryudana ingkang ora ndhahar aturipun Hyang. Ora dadi ngopo. Ya mung tak kira wis ora ana gunane meneh. Malah mung ngeman-eman karo jenengku, ngeman-eman karo derajat pangkatku lan kalungguhanku. Ngeman-eman karo kahananing Begawan Bisma ya Begawan Dewabrata. Yen ta aku isih suwe lan aku ngepenakke lungguhku ning kedaton negara Ngastina. Tak kira nadyan aku ora melu mangan nangkane nanging aku bakal melu gabol pulute. Tegese nadyan aku ora melu tumindak angkarane nanging aku uga melu klepetan dosane Kurawa. Yen mengkono ya nggih sekecakno kepenak lungguhing Putu Prabu Duryudana pun yang ngetal kondo pamit aku tak bali ning pertapan ngetal kondo.
kawontenan wonten kedaton negari ing Astina dadya tindrim perbawane awit Sang Nata Prabu Duryudana ingkang rumangsa anggadhahi dosa tumrap Hyang Talkanda nalika semanten beneh lan kawontenan ingkang mapan wani siti inggih binatata negari Astina sangya para kawula ingkang samya seba samya sorak-sorak awit patrapipun Sang Mahatmarsi para Bisma ya Sang Dewa Brata ingkang sajak kogel-kogelan adine nalika semanten ingkang minggah ring Datulya Mansan Pancaniti tansah kejawi namung senopati ning negari Ngastina nenggih Sang Nerpati Karna Basusina ing Awangga ingkang rumaos mesgul penggalih awit datan dipun jawil nggih Sang Prabu Duryudana ngawontenaken pasewakan nalika semanten miyak sanjaning para seba kanca ana daya yak tak jaluk dalan Sinongwati jagat kinari ambong mbak lumembak ombak ing samudra Bali lumut kamre kenggeng aku dipakai panganane awito denceng-dencengan jajan wae ora Yes tumoro jagat manik raja dewaku Paman Arya kula wonten dawuh nggih. Samangke nalika kula tindrim awit midhangetaken sangya para kawula ingkang sami sorak-sorak awit kunturipun Hyang Bisma teka samangke nampi rawipun Kakang Prabu Karna Ngawangga. Nuwun sewu kok sajak rawipun Angger Karna menika sajak gembel raos ingkang gela. Dipun kados pundi?
Cobi tangger napa panjenengan menika mboten nemut. Nalikanipun ngawontenaken pasewakan menika rada saben ingkang sami lenggah menika kula lajeng Kakang Durga. Durna. Kakang Durna kleru kok ya kang sampean kok terus santak ngono. Durga. Ngawer, anu ngawur. Nggih, kalian anak Prabu Karna ing Ngawangga. Nanging menika kala wau anak Prabu Karna mboten dipun wiji rawuhipun. Ya jagat pangestu karo Pamandarya. Wonten dawuh. Kula kesupen lan kula kelebihan. Mboten dangu dhateng rawuhipun Kakang Prabu Karna. Lah mangga. Paman kados pundi? Kados pundi pripun? Kula ajeng menawi nampi tukanipun Kakang Prabu Karna. Lah menika tanggung jawab paduka wong panjenengan menika nalindra ingkang menang murbolan wasesa menawi anak Prabu Karna duka inggih sampun kajengipun kundur teng Ngawangga malih. Arak ya ngono to Kakang Durna. Nggih. Ngapa sampean ngomong apa? Lho. Muni nggih kok ora ngerti apa ora. Sampean ki urung-urung kok yahene wis simulasi ra. Simulasi apa? Kula niku ndonga Dewate, kula niku ndonga. Ben rawuhipun Angger Karna menika mboten duka kalian anak Prabu Duryudana. Ndonga kok ngarak. Endi ana wong ndonga manekung tapa karo nggar-nggar. Kula menika laku tapa nendra ngoten. Oh nggih. Lah mangga dipun dangu kemawon rawuhipun. Matur lenggah Kang Sisa. Sampun mboten kirang prayogi nggih. Nun mangke Kakang Prabu Karna. Kakang Prabu Karna basuse ning Ngawangga. Rawuh wonten Datulya Praja Negari Ngastina kula ngaturaken pambagirarja. Kunju wonten karsa paduka Kakang Prabu Karna basuse ning Ngawangga. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Wong bawana langgeng sinunggih ora abot nun mangke Yayi. Parang pangestu paduka miji dhateng wiswanipun ingkang Raka Ngawangga. Atur pambagirarja rakanta wilujeng sowan kula. Tebih saking rubeda caket mring karaharjan awit saking berkah pamuji paduka Yayi Prabu Duryudana. Pamandarya. Kula wonten dawuh. Menawi katiti saking pasuryanipun kados dene tiyang ingkang ngimpul raos kogelan manahipun. Nanging kula samangke sareng paring mangandikan teka ruruh aris. Anggenipun paring dawuh. Oh nek ngaten berarti mboten gelo ning mekne ulat-ulatane sing kejem niku. Mekaten Nggih. Kakang Prabu Karna iki. Ih, mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula katur wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana. Kakang Prabu Karna sampun kula tampi. Wilujeng rawuhipun Angger Adipati Karna. Paman Sengkuni nggih, Paman. Bekti kula katur, kula tambi dalah sami-sami. Oh, Angger Karna. Mboten mawi lele. Awen tasih gesang dereng mancing Bratayuda kok nggih. Angger Karna wilujeng rawuhipun Paman Kumbayana nggih. Nggih, Angger. Wilujeng sowan kula bekti kula katur Paman, kula tampi. Nun mangke Kakang Prabu Karna. Yayi Prabu Jaka Pitra kados pundi? Sajak sepunipun akimbal wigatos. Wonten wigatos punawi. Nuwun sewu. Menawi kula kaanggep lanceng awit kula mboten kanthi timbalan sowan kula wonten ing negari Ngastina. Ning nuwun sewu menika menapa ngawontenaken pasewakan? Lho nuwun sewu Yayi. Paduka ngawontenaken pasewakan teka mboten nimbali dhateng kula. Lara apa? Duka lho mengke anak Prabu Karna. Mboten Paman Durna kula mboten badhe duka menawi Yayi Prabu Duryudana ngawontenaken pasewakan nanging kula mboten dipun timbali inggih mboten napa-napa mbok menawi pancen kula mboten dipun betahaken. Ngaten Ger. Nggih. I panjenengan samangke ngawontenaken pasewakan. Lah nuwun sewu. Kula menika namung badhe matur dhateng kawontenan ingkang kula tampi. Kawontenan menapa? Kula nampi sasmita lan wangsiting Bathara. Tigang ari kapengker kula nampi sasmitaning dewa lumantar pasumenan nalikanipun ingkang Raka Ngawangga lampah nindra. Sasmitaning dewa paring dawuh bilih ingkang Raka ing Ngawangga
sak mangke pari kedah gayuh tumuruning Wahyu Makutha Rama. Kamangka Wahyu Makutha Rama menika kedah kula gayuh mboten sanes kejawi namung badhe kula aturaken dhateng kadang-kadang kula wonten ing Garing Astina nggih menika kadang-kadang kula para Sata Kurawa. Pramila sak mangke Yayi mboten kanteges kula menika kumawantun lancang matur nuwun ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana sowan kula namung badhe nyuni dipalilah. Sak mangke kersa paringi dipalilah lan mangestoni dhateng lekasipun ingkang Raka ing Awangga. Sak mangke dinten menika ugi kula badhe bidhal dhateng Arga Kutha Runggu sawantarsanipun Sang Kesawa Sidi kula badhe nggayuh anugrahan ingkang aran Wahyu Makutha Rama. Yayi Prabu. Susumbar mawa lindhu bumi konceng kumaludha kuntara katok kumaludha kuntar katok yo jagat pangesungkura Kakang Prabu Karna wonten dawuh Perwegeng patungan tingkakan menika kepara estu. Inggih, kula menika mboten tau tati atur dura wonten ngarsanipun Yayi Prabu Jaka Pitana pramila kula nyuwun sak mangke enggal-enggala paring idipalilah dhateng ngarsanipun ingkang Raka Ngawangga kula badhe sowan ngarsanipun Sang Begawan Kesawa Sidi. Nggih, nek ngaten malah kula ngaturaken ageng panuwun sarta nderekaken tintah Jengkar Paduka Kakang Prabu Karna. Nggih, matur sembah nuwun Yayi. Menapa separeng samangke kadhiraken dening barisaning para kadang-kadang paduka pun para Sata Kurawa. Mboten sah. Mboten sisah dadak ngepiaken barisaning para Sata Kurawa. Liripun kados pundi? Sampun. Kula kinten cekap ingkang Raka ing Ngawangga piyambak ingkang saged marantasi karya mriku. Nggih tindak paduka kula barang puja-puji sati rahayu. Lampah paduka Kakang Prabu Karna. Ngaturaken panuwun pamit Yayi. Katos-atos. Jagat Pangesungkara Papandarya Kula wonten dawuh menika mangsawang Mang Tonton labuhanipun Senopati Negari Ngastina mboten sadadak kukian rembug mboten sadadak kukian mejangan mung arep kaya wahyu dadak mejang iki mejang kuwi neka werna ngendikane nggih nanging ingkang nyata menika labuhanipun Kakang Prabu Karna
katitik badhe dipun dherekaken dening para sata Kurawa kemawon. Piyambakipun boten kersa. Menika mangsa panglabuhanipun Kakang Prabu Karna. Delok kuwi didelok. Iya ora ya sampean ki kok ora. Kok kan mejang sampean ki ora. Lho sinten ta sing mejang? Sampean. Lho. Kula niki rak patih. Lah nggih. Sing ngendika nek bakul cendol dawet sinten? Sampean menika patih wong sak goreng sedaya menika sampun pirsa bilih segune menika patih. Ngaten? Nggih. Ning rak penditane sampean. Nggih, kula penditane. Sampean nujunge. Nggih. Pendhita menika kewajibanipun menapa? Mejangaken ilmu. Lah sampean mau mejang napa mboten? Mboten. Oh nggih mbon. Nggih mbon. Pun kek monggo nggih. Menapa? Monggo kek sareng-sareng. Ki do ngenteni ta iki? Ya men adum senek sikik ngono. Pacitan-pacitan ngono apa ora? Kartomarmo. Wonten dawuh. Wis entuk wedang urung kowe? Dereng. Kok delong kastengan genamu ya nggih ya. Iya. Paman Haryo. Kula wonten dawuh nggih. Nadan mekateno. Nadan samangke Kakang Prabu karo boten kestu menawi dipun dherekaken sangyari para sata Kurawa. Inggih. Nanging namung kinarya ngawat-awati tindakipun Kakang Prabu karo Paman Pati Hari sing kuning kinan ngepiaken pabarisan saking para sata Kurawa kinan bidal. Tumuju ing Arga Kutha Runggu. Ngestaken dawuh paduka anak Prabu Jaka Pitana. Kepareng sak mangkinu namit madal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit Kartomarmo. Wonten dawuh sinuwun. Buparo kamondo sibu ingsun kuntur kedaton. Nono ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal pasilan. Hati-hati aja kaya bocah cilik. Wis ora ana dawuh maneh kadangipun Kakang. Purnagati ning Mananggilan. Aduh. Arsang kutu kundurangan daton jeluk saking dampar corong nabit gambaran gading kadharaken sang jaring Puromban Jedi. Manggung tanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacara ingkang prabon. Kaliyan saking mandra tindak nyosang Sri Narana Tlamun Cinandra Yayah. Jawata karing Widodara Widodari. Give